Nusantara, Yuki Sakura. Yeah, musiknya Nusantara.
Nggih. Kebareng pun aturaken Mbak Bilis tugare tembang wonten stasiun Tugu. Oke Mbak Bilis saking Ibu Among rawuh ngersakaken lelagon. Wah, nggih. Bapak Among rawuh, Ibu Among rawuh Mbak Bilis ngersakaken tembang. Ngersakaken lagu napa? Nemu, siap. Sing nyanyi ingkang pundi? Sak sae mawon. Oh.